dibalik rapat nih. Dibalik. Le mumma con Ekian. Aku yo jam-jam nyai ni kayo le. Lek ngekek ni yo. Oh. Oh, kek. Lewat siji ngono yo beda ne. Iya. Ngerasane. Siji kan. Ben kapok. Mikul-mikul ora ngak sedegan. Kok ngetrik ya bang? Sing di alasan di enak angin, sing di enak opo no. Ben kapok aku. Aku yo belajar mentalan barang aku yan wayahe. Bayang ngono chat ya. Wis tak kono ae. Mm-hmm.
Sip. Hello. Apaan? Wis kowe nang kono sik ya. Kene ben di dudut Nadim karo pencet we. Ndang. Piye? Dudutan. Piye iki aku nang kene di dudut iki. Terus? Terus sermu piye? Lah ya lek nek arep dilong iki. Nek sing nyantol kemang wis tak pancal kena. Endi? Engko kari nyantolne ora lek ora. Dite masih nang. Ora nek luwih kalon.